Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hidayah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul muhdatsatiha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa makna su'udzon ila akhirih. Kemarin sudah kita maknani, membahas mengenai tentang su'udzon atau buruk sangka. Kita ulangi baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam satu hadisnya, beliau bersabda, khoslatan laisa fawqahuma syai'un minal khair. Dua perkara di atasnya tidak ada lagi kebaikan. Pol-polnya kebaikan, husnudzon billah wa husnudzon bi ibadillah. Wa khoslatan laisa fawqahuma syai' minasyarr. Dua perkara yang pol tidak ada di atasnya lagi. Satu, keburukan, yaitu su'udzon billah wa su'udzon bi'ibadillah, yaitu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis ini rawahu Ad-Dailami, diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi bi ulumi fid dharain. Maka muhlikat berikutnya adalah su'udzon bi'ibadillah. Kemarin telah kita bahas su'udzon billah, bagaimana buruk sangka kepada Allah itu justru memperburuk diri kita sendiri. Berbaik sangka kepada Allah memperbaiki diri kita sendiri, walaupun kita memang benar-benar buruk, khususnya ketika sakaratil maut. Kita memang buruk pendosa, kita memang buruk banyak maksiat, kita memang buruk tolol dan bodoh, kita memang buruk suka menganiaya diri sendiri. Tetapi kita husnudzon ketika sakaratil maut bahwa rahmat Allah lebih luas dari segala sesuatu. Bahkan rahmat Allah awsa'u min dzunubi, lebih luas dari dosa-dosaku. Fa insyaallah, dengan berbekal husnudzon ini, Allah pun akan mengampuni dosa-dosa kita. Maka orang yang husnudzon kepada Allah, jangankan kok dia orang baik, orang buruk pun ketika berhusnudzon kepada Allah, insyaallah ana inda dzanni abdi bi. Paham nggih? Kaya ceritane seseorang kaum Nabi Musa yang kita ceritakan kemarin, sampai orang-orang Sekitarnya bersaksi bahwa dia adalah ahli maksiat, tapi ternyata rohnya keluar, dikelompokkan, digolongkan bersama para kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki husnudzon kepada Allah. Paham nggih? Ketika kita kaya, kita husnudzon, ya semakin membuat nikmat. Ketika kita miskin, kita husnudzon kepada Allah, kita pun bisa merasakan nikmat. Walaupun kaya raya, tapi hatinya penuh suudzon kepada Allah, ya isinya derita. Apalagi wis miskin, isine yo derita di atas derita. Maka husnudzon kepada Allah itu berefek kepada diri sendiri. Kalau orang baik husnudzon kepada Allah wajar, tapi ada orang baik suudzon kepada Allah ya ada. Paham ya? Kemudian husnudzon yang kedua bi'ibadillah, kepada hamba-hamba Allah umum, bukan hanya kepada orang Islam saja, tapi bi'ibadillah. Bahkan dalam satu keterangan para ulama, wa ghayatu husnudzan bil muslimin alla ta'taqida syarr fi syai'in min af'alihim wa aqwalihim wa anta tajidu lahu mahmalan fil khair kal ma'asi. Puncak daripada husnudzon kepada orang Islam khususnya, maksimal engkau berbaik sangka kepada sesama muslim, kita harus meyakini tidak adanya kejahatan di dalam perbuatan maupun ucapannya. Walaupun engkau melihat dia, walaupun engkau masih menemui dirinya bermaksiat. Paham nggih? Jadi maksimal berbaik sangka ketika engkau meyakini tidak adanya kejahatan, keburukan dalam perbuatan, perkataan seseorang, tetapi engkau ketika melihat kemaksiatan yang kau dapati dari orang mukmin tersebut, misalkan weruh denen maksiat nggih, antanhahu, engkau mencegahnya, wa tadhunna bihim anna imanahum yahmiluhum 'alal intiha anha wa tarkil israr 'alaiha bitaubati minha. Nek sampean mampu engkau mencegahnya, nek ora mampu sampean gunakan husnudzon bahwa keimanannya akan menggiringnya kepada pintu taubat nggih. Jadi sampean yakin ya lolo wong Islam, insyaallah keislamane tegese keimanane bakal nggowo denen maring taubat. Sing dedekke taubat ya Gusti Allah, nyong tak ikhtiar tak ngomong Kang sampean kok kuwi terus Pak sampai kapan? Lisan sampean ngomong begitu, tapi hatinya tidak boleh bersuudzon kepada orang yang kamu ajak bicara. Paham nggih? Engkau ngomong Kang sampai kapan kamu akan mabuk-mabukan? Atine suudzon sampean pancen ahli neraka, ahli intip ora dadi. Paham nggih? Ini akhlak para anbiya, akhlak para ulama tasawuf. Walaupun ngandani keras, kowe kok Pak sampai kapan? Tapi hatinya husnudzon bahwa keimanannya akan membawanya kepada pintu taubat. Saya hanya sekedar ngomong saja. Ini puncak daripada husnudzon bi'ibadillah. Nek besok sampean meyakini wong kuwi apik, ketika dibukakan matamu melihat kemaksiatannya, lisanmu mencegahnya. Ini resep pertama, entah. Entah itu anak, entah itu istri, entah itu teman, kawan, tetapi hatinya berhusnudzonlah kepada Allah bahwa keimanannya akan membawanya kepada berhenti daripada kemaksiatan lalu bertobat. Ini puncak husnudzon. Weruh apa bae. Weruh wong apik kemudian diweruhke Allah. Wa ghayatu su'idzon, dan puncak daripada su'udzon, mau kan puncak daripada apa? Husnudzon. Paham nggih? Puncak daripada husnudzon, engkau meyakini semua orang Islam ini baik, perbuatannya, ucapannya semua baik. Jika engkau melihat kemaksiatan dalam diri mereka, engkau nasihati dengan lesan dan hatimu husnudzon bahwa keimanannya, bahwa agamanya mampu meredam kemaksiatannya sehingga ia bertobat sebelum kematian menjelang. Paham nggih? Hatta sampean buruk bareng ketika seseorang melakukan apa istilahnya bahasa Jawane berzina bersama nggih, luru pelacur bareng jam 12 malam bareng, ngamar bareng, coro bahasa keren check in bareng, masuk ke mahal. Mahal bahasa kulon kali ini, bahasa kene komplek nggih, lokalisasi. Masuk ke mahal mencari sarmut, bahasa pelacur, bahasa Saudi apa? Sarmut. Mukane nek dikerjai mondok nang Mekah tuku sarmut mono aja gelem. Apa sih sarmut ki? Permen. Sarmut ki apa? Tapi nek Arab lego gahap munine. Paham nggih? Kemudian mencari gahap bersama, mencari sarmut bersama, lalu pulang jam 2 malam. Jam 5 pagi kok temanmu itu meninggal dunia. Kan kamu lihat buruknya, wong buruknya bareng sama kamu. Engkau harus berhusnudzon. Saya berpisah dengannya jam 2 pagi dan saya tidak tahu yang ia lakukan jam 2 pagi sampai jam 5. Kemungkinan keimanannya dia kemudian adus mandi junub lalu dia bertobat kepada Allah dan mati memperoleh ampunan Allah. Dan ketika ternyata dia ini tidak diampuni Allah, mendapat siksa, itu kan urusan dia dengan Allah. Paham nggih? Husnudzon walaupun keliru engkau tidak rugi. Suudzon walaupun benar engkau rugi. Paham maksudnya nggih? Andaikan kok husnudzonmu ini tepat, ya serasa dibahas. Ternyata teman saya yang mencari gahap bersama di mahal, paham maknanya nggih? Itu kok memang benar-benar nggak tobat, ya itu urusan dia dengan Allah. Tapi ketika engkau ditanya teman, primat si ake, insya Allah kayak wis tobat. Soalnya wis tobat wong suwi ra ketemu nyong. Kan suwi dari jam 2 pagi sampai jam 5 pagi. Apa yang ia lakukan? Mungkin dia bertobat, merasa banyak dosa. Kita nggak tahu. Ini puncak daripada husnudzon. Bahkan ketika meninggal, uzkuru mahasina mautakum, sebutkan yang baik-baik dari orang-orang matimu nggih. Aja sing disebut apa olone, kok ora bener. Paham nggih? Fahimtum? Niki puncak daripada lah saiki wong aku weruh dhewe, matine iki sik nang dhuwur gahap, naudzubillah min dzalik. Aku weruh matine nang dhuwur gahap, aku tidak tahu hatinya. Sapa ngerti dekne nang dhuwur gahap atine, ya Allah, aku ki asline ora pengin menggahap, ora pingin berzina, ora pingin tidur dengan seekor apa seorang dengan seekor sarmut, tapi karena kulo kalah. Dengan hawa nafsu, ya Allah, daripada aku memperkosa tetanggaku. Jarene puisine W.S. Rendra, wahai para pelacur, mogoklah kalian sebulan. Maka mereka, para pejabat, para birokrat akan memperkosa tetangganya. Apa niku jare puisine W.S. Rendra, daripada aku memperkosa adikku, daripada aku memperkosa istri tetangga tetanggaku, ya Allah, daripada aku akhirnya melakukan penggahapan seperti ini di mahal. Nangis deh sambil melakukan aktivitasnya di mahal itu. Akhirnya dia mati dalam taubat. Andaikan weruh, paham nggih, weruh bareng, tapi apa sampean weruh hatine? Niku jare Mbah Saleh Darat. Niku ilmu sufi tingkat tinggi. Weruh bareng jejeran, gengbeng sisan wis. Ora weruh apa atine. Karena memang ono kasus nang Indonesia gengbeng dengan cekel polisi, ngesuke apa mati, viral nang TV nggih. Hah? Overdosis. Overdosis apa priye? Paham nggih? Paham napa mboten? Niki ghayatu husnul dzan, puncak daripada husnul dzan. Aja meneh kok karo gurumu. Paham nggih? Aja meneh kok karo orang-orang yang kalian cintai. Aja meneh karo para ulama. Apalagi dengan para habaib, para zuriyah, walaupun mereka nang maksiat. Weruh wong Islam biasa apa wis maksiat kon kok kuwi, paham ora? Nggih. Aja meneh weruh ulama, aja meneh weruh habib, aja meneh weruh zuriyah. Paham nggih? Kon husnudzon priye? Wong aku weruh dhewe matine sing mikep gahap. Jawabe wong sufi, kowe kan ora weruh hatine. Paham nggih? Kapan weruh hatine ketika DNN gahap ternyata hatinya ronyah-ranyih menderita, akeh wong kok kuwi nang lokalisasi. Do ngejak dongeng nangis. Hah? Banyak mereka menderita seperti itu dan tidak tersentuh oleh nasihat-nasihat agama. Ora usah sok pahlawan, engko Pak Mrono Pak nasihati agama, engko malah wis sing di apa nasihati. Paham nggih? Nasihati malah mlebu blondro. Malah keblondro. Baik. Aja meneh kok engkau pisah jam 2 setelah engkau mencari gahap bareng. Gahap paham sono? Nah. Gahap ki pelacur, bahasa Arab itu sarmu. Bahasa Arab Saudi tapi. Bahasa Arab ye mumisah. Pengen duwe anak saudarane mumisah. Artinya apa? Pelacur. Bahasa gaul sarmut. Gaul lego. Gaul lego. Gahap. Paham nggih? Jadi engkau tidak tahu hatinya bagaimana ketika ia meninggal dunia, ketika rohnya keluar dari jasadnya. Jangankan berpisah 1 jam, jangankan berbeda kamar. Hah? Bareng be ini bil muslimin, dengan sesama orang Islam. Wah, cuman sing Islam duwe ilmu, wong alim, hafizul Quran, para hufaz, para hafizah. Ora rugi sampean husnudzon. Salah, ternyata si Aki memang si gahap dan memang hobi gahap dan riang gembira dengan gahap itu, mati su'ul khotimah, yaitu urusan dia dengan Allah. Paham nggih? Dan ketika orang tanya, insya Allah kayak wis tobat, insya Allah kayak senajan mati kok kayak atine apik, atine sik nelongso kayak nek ora stres kuwi dene ora pak kok kuwi. Kowe dinyono wong apik karo tanggamu, karo lawan bicaramu. Ora nglendengi wong mati omong glendengi. Iki sing dimaksud husnudzon, walaupun salah engkau beruntung. Paham nggih? Panyuntuke sing kowe nang kene nyong kok wedi. Nang cemplung-cemplung kok ndak mandi nggih si A mawon. Matine sik karo gahap nggih. Kowe husnudzon dongengan karo bojone. Seneng ora bojone? Maksudnya itu kayak bu, Mbak, oh. Apik kan, Mbak, insyaallah kok terpaksa, Mbak, terus nembe pisan-pisan karo kowe maksudnya apa? Anake krungu seneng ora? Hah? Nggih. Kanca akrabe dadi mungsuh apa dadi bolomu? Hah? Berarti ora husnudzon walaupun salah. Paham nggih? Suudzon walaupun bener. Mbak, bojomu kuwi mbok matine sik karo gawe nyong ora dhewe yakin apa ah. Oh, berarti karo kowe bareng oh, rugi berak mangko. Suudzon walaupun apa? Benar. Fahim tuh? Jadi puncak husnudzon notone ati kok kuwi. Apa meneh berpisah jam 3 sampai jam 5. 5. Ora usah gampang. Kiai kok ora ngapura dosamu. Kalau Allah wa rahmati wasi'at kulla syai', rahmatku lebih luas dari segala sesuatu. Wa ghayatu su'idzon, pol-pol su'udzon kepada makhluk Allah, wabil khusus kepada orang-orang Islam, an ta'taqida su' fi af'alihim wa aqwalihim. Jadi nek puncak daripada husnudzon, engkau meyakini kebaikan setiap orang. Paham nggih? Dan seterusnya we mau. Dan ketika engkau melihat keburukannya, engkau berkeyakinan dalam persangkaanmu we maksudnya keimanannya akan menggiringnya kepada taubat sebelum kematian menjelang. Aja nasihati wong kok karo ngapling swarga neraka. Aja dakwah saya, aja dadi ad-da'i ilallah, ad-da'i ilal hawa, ad-da'i ila syahwat kuwi nggih. Katoke qala Allah Ta'ala, oh calon neraka kowe kowe jerone karo suudzon pancen kowe iki. Berarti kudu ad-da'i ilallah, ad-da'i ilal hawa, mengajak kepada hawa nafsu dirinya sendiri. Paham? Niku sing hati-hati. Cangkeme ngandani atine aja suudzon. Paham? Aja mendem sih, Pak, sampai kapan kowe nang dalan kuwi, tapi atine keimananmu akan membawamu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah puncak daripada suudzon, engkau meyakini keburukan setiap orang. Apik dhewe awakmu apa? Sampai ketika engkau melihat kebaikan orang-orang di hadapanmu, engkau mengatakan, "Wah, itu pencitraan, wah, itu ria." Padahal engkau melihat dia sholat, padahal kamu lihat dia baca Al-Quran, bisi mau nek apa? Akon priye terus urip ki ngaji nggo kedhok tok ta fake ki. Asline bajingan kayak ki. Mending sih bajingan kok ngaji maca kitab capek kok pi. Hah? Paham maksudnya ra tadi? Kowe nganggep wong liya ki ala, padahal sing dilakoni apa? Apik. Lha kuwi nyong kowe ente bareng kowe ora sep. Hah? Sangat saya. Apa meneh ora bangsa caleg-caleg ya. Salat tarawih nang ngarep. Ah, pencitraan kan. Panjang dipilih wingi-wingi ratu mon apa ah. Ada sing dilakoni secara lahiriah apik sih. Oh, kayak apik kayak Pak nyalon dewan manggile sregep sembahyang. Sregep tarawih apik kayak wong. Selesai sih ah. Tidak usah ngomong ke pencitraan. Forgetter peluru dukungan maksudnya forgetter gitu, hah? Menarik. Paham? Krono kok kuwi iki akhlake wong munafik alladzina yalmizunal mutawwi'in minal mu'minin fis shadaqat. Inilah yang dimaksud aksiru min dzikrillah hatta yaqulal munafiqun innakum mura'un. Perbanyaklah zikir kepada Allah walaupun orang lain menganggapmu ria. Wong sing zikir dianggap ria, bar makna zikir mbok anteng sih mat. Jarang lah, oh ria-rianan nggih. Nah, kuwi puncak daripada apa? So, kenangane sing zikir kok dunekke apa? Ria. Kenah ngene iki salat kok dunekke apa? Ria. Intine Berarti mau puncak daripada husnudzon, engkau menyangka kebaikan setiap orang. Dan jika engkau melihat keburukannya, jika hatimu mampu, kamu nasihati dengan lesanmu, tetapi hatimu berkeyakinan keimanannya akan membawanya kepada Allah. Bukan kemaksiatannya akan menyeretnya kepada siksa neraka. Kowe bisa lu asalnya no wong. Jarene Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wong nek ngandani wong karo atine suudzon, nah, jarene Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, jangan engkau memutuskan harapan orang lain. Jadi kowe ngandani wong, mat kowe mbok aja mendem sih, Mat, tapi karo atine kancane kowe gaweane mendem cinta neraka, Mat. Donge wong kuwi sing ngandani mati, jebulane nyemplung neraka. Lah aku gaweane ngandani war, Mat, ngandani juburi Gusti ya kowe ngandani. Tapi engkau memutus harapan si orang sing mau kandhani kuwi dari Allah Subhanahu wa taala. Wis suudzon, sehingga suudzonmu kuwi detekke kowe diseksa. Paham nggih? Paham maksudnya para sampean? Nggih. Niku sebuah contoh. Jadi akhlak wong ngandani kok kuwi aja ngandani karo jerone menggek-menggek emosi nggih, jengkel lah ya ora dadi. Saka aja ngandani sik niku kuwi. Saka santai sik, tenang sik, paham nggih? Krana innamal alim allazi, jare Sayyidina Ali, la yuqannitun nas min rahmatillahi ta'ala wa la yu'minhum min makrillah. Nah, wong sing ngalim niku tidak memutuskan seseorang dari rahmat Allah dan tidak mengamankan seseorang dari skenario atau makarnya Allah Subhanahu wa taala. Lah nek sampean ngandani wong karo atine suudzon, nah, seolah-olah sampean ini membuat manusia itu apa? Putus asa. Atau engkau sendiri suudzon kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah tidak mampu mengampuni dosa-dosanya. Bukan ana wong gaweane mulang, tapi mlebu neraka lho. Kowe ngomong apik tapi hatimu suudzon. Sehingga dengan suudzonmu itu engkau menganggap wong kuwi ora iso entuk rahmate Gusti Allah. Engkau menyangka Allah tidak bisa memberi rahmat kepada seorang Fir'aun, maksudnya Fir'aun ini kafire pirang-pirang on nggih. Disikil tekan ndas isine kafir kabeh. Kamu menyangka Allah tidak mampu memberi rahmat kepada orang yang Fir'aun ku, berarti kowe suudzon karo Allah ora? Nah, engkau memutus rahmat Allah ora? Maka Allah pun memutus rahmatnya. Kowe tukang ngandani wong tetapi kowe putus dari rahmatku. Paham nggih? Nggih. Kene pangandani wong kok kuwi lesane ngomong ngaji sih wae aja mendem terus le misale. Tapi atimu ne aja ana anak bijingan pancen kowe kandhanane wis angel ora iso di mengerti, tidak bisa dikandhani kowe. Suudzon ora? Hah? Bojo pancen wis ora kena di kalap kok, tapi dikalap terus kon megat oke. Paham nggih? Ngandani bojo tapi atine positive thinking, imane bakal nggowo dekne ring bener. Iki puncak daripada apa? Husnuzon. Nek puncak daripada suudzon, engkau menganggap orang lain buruk. Mau kan tadi engkau menganggap orang lain baik. Ketika engkau melihat keburukannya, engkau menasehati nek mampu, diiringi hatimu yang husnudzon bahwa imannya akan membawanya kepada Allah. Ini puncak apa? Husnudzon. Lah nek puncak suudzon kebalikannya, tulisannya dibalik baik. Engkau menganggap orang lain buruk, Walaupun dia berbuat baik di hadapanmu, engkau mengatakan innahum mura'un. Mereka semua ini hanya pencitraan. Ini nggon dhewe apa paham nggih? Ora wong mau genah maca Quran. Pae kita, hah? Rugi napa mboten? Nah, temune nyang apa kowe weruh atine. Hasan ki ora ikhlas, ki ora ikhlas kae. Maca Quran tes speaker ki ora ikhlas. Apa kowe weruh atine. Kayak ki riya-riyanan tok. Mek entuk abeng misale nggih, mek entuk apa? Sumbangan umpama. Iku puncak daripada apa? Suudzon. Ini puncak husnudzon, engkau menganggap semua orang baik walaupun nyata di hadapanmu keburukannya. Engkau menganggap setiap orang buruk, lagi puncak daripada suudzon. Walaupun kenyataannya ia berbuat baik di depanmu. Sholat, poso, rasa poso. Ria-rianan notok sampean nggih, misale nggih, padahal riya karo ikhlas panggonane nang ndi? Hmm? Makane illa mura'iyan linnas wa hirsan 'alal mal wal jah, atau engkau menganggapnya ini orang yang maca Quran pak luru amplop tok. Kiai Taufik dadi kiai materi kayak pak luru apa duit tok. Paham nggih? Andai kan luru duit tenan ora salah. Sambruk kena diregani sak dirham nggih. Hah? Wal jah, atau mencari pangkat. Kayak iki belum sholat ki pak luru mau cari pengaruh saja. Wa hadzal dzannul fasid la yasduru illa min dzi tawiyatin khabithah. Maka dzon yang seperti ini, yang rusak seperti ini, tidak keluar kecuali dari orang yang berhati memiliki perangai buruk. Bahwa min akhlaqil munafiqin, dan ini adalah akhlak orang-orang munafik di zaman Nabi. Wong munafik nek ora wong sembahyang sregep dugal. Oh, riya-riyanan. Oke Pak, hirsan lil mal. Ngarep-ngarep apa? Paweweh, memperoleh pujian atau menginginkan harta, wal jah, atau menginginkan kedudukan. Makanya sampean nang apa kowe zikir kok nang langgar anteng sir aku disuudzoni wong ngerti riya, justru Pak ora. Hah? Perbanyaklah zikir kepada Allah sehingga orang lain menganggapmu riya. Nek wis zikir tanggap riya, sing lara wong kuwi. Paham ki walaupun kok riya temenan. Oh, apa? Oh, ini rusak krana riya, ini rusak krana suudzon. Wis bareng. Ora masalah apa ah. Paham nggih? Paham ora maksudnya tak terangke iki? Paham. Puncak husnudzon, menganggap semua orang baik walaupun ia berbuat buruk di depan matamu. Engkau menyangka imannya akan membawanya kepada taubat. Puncak husnudzon. Puncak suudzon, engkau menganggap orang lain buruk walaupun ia berbuat baik di depanmu. Engkau berkata dia hanya mencari pujian, mencari harta, mencari pengaruh. Barmatu itu yang imami tahlil barang Pak entuk amplop 25.000, mending 25.000 ping 7 apa wis Pak ora. Pelayan. Paham nggih? Ora teko tahlil jare kok. Ora nonggo. Nonggo teko tahlil jare ya mikiri kok kuwi ya. Paham nggih? Karena teko-teko wis leha-leha. Niki husnudzon bi ibadillah. Puncaknya seperti itu. Sing paling kamu hati-hati cek ketipu. Tukang ngandani wong jebulno kowe bisuke putus dari rahmat Allah, karena ketika engkau berucap baik kepada orang, engkau memutuskan rahmat Allah. Tobat kapan kowe sir maksiat terus kowe nang atine pangeran ora bakal ngapura kowe sir. Akhire pangeran sing kena ngapura karo tukang dakwahe. Lah aku tukang ngandani sih Gusti, tukang wong alim aku ki, tukang nasihati wong. Iya, lesanmu nasihati wong, tapi hatimu medhotke rahmat. Dengan suudzon iki medhot ke apa? Rahmat. Maka hari ini rahmatku pun pedot, putus dari dirimu. Tangisan kok ora? Hah? Jadi ini sih emosi saka ora usah nasihati wong, meneng sik. Ngombe sik. Nah, aja apa tegang apa, baru andani bojo iki presidu kon salat karo nang atine pancen kowe iki ahli neraka, kowe ora bakal entuk apa pengapura. Sing ora entuk pengapurane awakmu dhewe kuwi sing ngandani apa? Salat. Niku tak adik kudu balance antara zahiran wa batinan. Bagaimana orang menasehati secara lisan, lalu bagaimana keadaan hatinya. Wane wali-wali Allah nganggo hati otok disawang, otok demari dhewe. Syekh Naqsyabandi, Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Ora tau ngandani wong, ngaji kowe tobat kowe, disawang ngono udah tobat dhewe. Tapi kan dhewe ora kelase kuwi karo anak karo bojo. Anak-anaknya disawang otok dadi dialim. Lah kok anak disawang otok ya kering nggih. Hah? Siji-siji apa? Makome misale nggih. Paham maksudnya? Niku bil muslimin, dengan orang Islam. Keri-keri ngangkone bi ibadillah. Mau kan puncak husnudzon kepada sesama orang Islam. Menganggap orang Islam baik minim ketika engkau melihat pelacur, cari baik, kowe weruh Islame. Mbak, sampean pelacur, Mbak, sampean kerja di tiga apa pirang tahun, Mbak? 20 tahun mah. Sama agama apa, Mbak? Islam. Nah, Islam itu sebuah gelar loh. Tidak semua orang diberi apa? Islam. Sampean sih pingin masuk swarga ora, Mbak? Yo sih pingin, anak-anakku tak pondok kayak masuk iso nyafaati aku. Wah, ono iman berarti wong kala-kala wasilah dengan keislaman dan keimanane seorang gahab. Niku aja ditiru. Ya sing nglakoni Syekh Badruddin Al Husaini, Mufti Damaskus, nglumpukke pelacur-pelacur Damaskus kon ndonga. Wali niku padha bae. Gelar napa mboten? Engko wasilah dengan kewaliane Mbah Husain. Alim niku do bae gelar napa mboten? Peparinge Allah apa ora? Nggih. Aku berwasilah dengan kealimane Kiai Warmat. Hah? Istiqomah lagi minim seorang gahab ketika KTP niki Islam, ku Islam sih kena nggo wasilah. Ketika ditanya, "Apakah Anda takut neraka, Mbak?" "Ya aku wedi, Mas, makanan aku tak pondok-pondokke." Kuwi ana iman nang atine, kena nggo wasilah. Dungake, Mbak, aku karo sampean mek mlebu swarga bareng. Ayo karo kiai kowe cok stres kowe, paham nggih? Iki ya opo? Hah? Lah nek titel kafir ya ora kena nggo wasilah. Wis gahab agamane Muslim. Apa antagonis? Muslim bisa. Hah? Agnostik kok. Hah? Aku ngetren saiki arep apa? Agnostik kok. Hah? Ngono ora artine apa? Aku mau agnostik, Mas. Apa? Hah? Belief of apa? Belief of God sare kok. Yang penting percaya Tuhan. Nah, yang penting percaya Tuhan. Tuhannya sapa? Ya sapa bae sing dadi Tuhan tak percaya. Kowe pine dadi Tuhan tak percaya, Mas. Iki arane agnostik kok. Nggih. Ya ora kena nggo wasilah, paham nggih? Islam niku wong jarene Imam Asy-Syadzili, nurnya orang yang beriman yang ahli maksiat jika dibukakan maka akan memenuhi bainal masyriqi wal maghrib, antara timur dan barat. Niki nure wong iman ahli maksiat. Lah aja meneh cahaya keimanane wong niku kena nggo wasilah, dan keimanane si Gahab kuwi mau bisa nyelametke deknen mlebu swarga. Yakin apa mboten kowe? Hah? Aja ngenyek-ngenyek, paham nggih? Iman Islam kuwi kan nggo wasilah ora? Ah, bi imanihim wa islamihim wa waliyihim. Orang sing nggo wasilah ki wali ora? Wali ora Islam dene waline setan nggih. Paham ora? Aku njaluk lantaran nah nganggo ilmumu. Hah? Aku Meminta dengan perantaraan keahlianmu. Pak Dokter, saya minta tolong dengan perantaraan ilmumu tentang kesehatan. Saya mau berobat. Memang yang bisa untuk perantara itu hanya ilmu, amal, wali, soleh, iman Islam. Nyatane nek bar salat lil muslimina wal muslimat wal mu'minina. Andai kan weruh gahap, tapi kok KTP ini Islam, jandung yang neraka sih wedi. Iki kena nggo wasilah keimanane, oh. Hah? Paham ora maksudnya, Sen? Engko sing mau pahami kowe wasilah karo gahap, salah paham meneh kowe teri. Maksudnya imane kuwi iso dadi lantaran denen mlebu apa? Swarga. Paham ra, Hung? Nggih, Pak. Hah? Dudu ngaku kon wasilah ila hadrati. Apa? Habil istimewa. Hah? Ila hadrati Syekhah Gahabiyah, guru besar para Gahab Al-Fatihah. Salah paham ini kowe. Maksudnya udah kok kuwi, paham ra? Hah? Ana krana wasilah, krana kewaliane ila hadrati Syekh Abdul Qadir, ya ora apa-apa. Maksudnya puncak husnudzon iki kaya ngoten. Kowe pengen dadi wong tukang ngandani tapi mlebu neraka apa ora? Hah? Aja ngapling. Ya lesanmu ngapling neraka ora kaya iki. Kowe nek kowe terus mlebu neraka kowe sing ora kaya iki, tapi hatimu tersenyum karo ah kowe sik dunekke kafir sik jengkel, berarti sik duwe apa? Iman. Paham nggih? Dan imanmu kuwi besok bakal nggawa kowe mlebu swarga. Jare wong ana imane setipis kulit ari kuwi bisa mlebu apa? Swarga. Nek wis nang neraka dhisik. Lah kowe ngremehke. Pokoke mau calon swarga asale duwe iman, ditakoni sik wedi Pangeran, nyatane sik ikhtiar anak-anake dipondoke ndongake dene. Paham nggih? Hah? Nah, ngopo kula kok cerita kok kuwi? Sampean karo kuwi kon isik nggunake apa? Husnudzon. Oh, aja meneh karo wong hafal Quran. Keri-keri sampean ku suudzon terus karo aku kok. Hah? Ya ora aku. Hah? Ya ini pancen moto duwiten no. Moro renggoku njaluk duit 5 juta umpama. Tapi saya urung tau kok kuwi saya ngesuk nyampak kopi ajak ndelok. Wis tak ulang kok iki sida suudzon apa ora? Hah? Si ora saya. Hah? Suudzon hajar terus. Hah? Ini suudzon hajar terus. Sing suudzon parane terus kok. Kapan mari mulai? Ini ngopo aku cok sungkan dolan-dolan ringon kanca-kanca ngaji saiki ra kaya biyen. Kang, sampean iki seneng sih dolan ringon kono. Aku asale sungkan disuudzoni kae aku. Artinya Pak Luru rokok, apa? Artinya aku Pak Luru rokok sak ler apa, Pak Luru wedang gratis saka marung ah bakal disuudzoni. Wong karo wong Islam be, wong Islam ono sing asik. Paham nggih? Niki puncak daripada apa? Husnudzon, menyangka orang lain baik walaupun dibukakan keburukannya di hadapanmu. Sering dibukakan biasanya buruk bareng sih asalnya akrab apa? Hah? Sampean ya weruh tenggeng deknen, deknen ya weruh apa? Tenggengmu. Nang bar tenggeng do mati ya apa? Sing mati kancamu kuwi. Gunakanlah husnudzon. Oh, apik karo mantan bojone, apik karo anake, apik karo keluargane. Walaupun ternyata denen durung tobat mati gedhek temenan, urusannya denen ora apa? Nggih. Hah? Berarti husnudzon ki walaupun salah badi ora tri? Nah, ya saya salah paham. Ngajine kudu rampung isi pembukaan. Kuwi mau tak ceritake ngono wong ngenyuk-ngenyuk montormu. Di husnudzoni kayak wong panjer beti montorku. Montormu ilang telap. Noto ati cek keliru sampean. Ngaji kudune rampung nggih. Paham? Makane akhlake para auliya nek takoni sak kampung kene selain jenengan sing soleh sinten malih, Mbah Yai? Oh, wong kampung mriki soleh sedaya. Nilaine 10 sedaya. Do kuat duwe tangga kados kula. Ya kadang Nyong tiru-tiru kok kadang ono tamu di Kalimantan apa di Medono ini, orang-orang yang soleh, orang-orang yang alim itu di mana lagi, Bib? Ya semua orang sini, kamu masuk rumah depan wong alim, rumah ono wong alim, wong soleh kabeh. Mong ora tuh misuwur nyang kondo. Sebelah kono apal Quran, buri kene apal Quran, ngarep kono ahli Quran, sebelah kono pinter maca kitab. Wong alim-alim akeh. Mung nyong ki sing dilalai viral. Wong soleh-soleh sing gaweane ibadah, ora kaya nyong gaweane grumungan. Tonggoku wong soleh kabeh, ngertine soleh kuwi kuat duwe tonggo model kaya aku apa, ah. Jadi paling ora soleh nang Medono kuwi aku. Nek kowe ngentekke wektu nang Medono kluru wong soleh, entek wektu kowe. Wis wonge meneng tok. Niku pelajaran untuk apa? Husnudzon. Aku gaweane ngrusuhi tanggaku nek malam Selasa Rebu dalan ditutup, tangga-tangga do ngewangi. Nek aku duwe tangga model kaya aku, urung tentu aku gelem ngewangi. Urung tentu aku gelem dadi tukang parkir gratis. Tanggaku wong apik-apik, kurang apa? Apike karo aku, nyonge ora iso ngapiki. Paham nggih? Niku puncak daripada apa? Husnul. Jadi hatimu ora menderita walaupun andaikan tanggamu ki Allah temenanmu, oh, ora menderita uripe. Paham nggih? Jadi husnudzon itu menguntungkan, membahagiakan walaupun salah. Paham ora, Sun? Nggih. Hah? Salah jebuno si A ki matine rung tobat, digedik temenan, oh, urusane dekne. Omonganmu bener, kayak iku urung tobat, kayak iki tenggeng nantang Pangeran, apa kedarung apa? Mati, malah ku dadi nglendengi wong, ah. Ini saya mau nglendengi wong urip, nglendengi wong apa? Wong mati. Dosane tambah akeh nglendengi wong mati iki. Ya, ngono ya. Jadi nglendengi wong urip karo wong mati, dosane gedhi nglendengi apa? Wong mati. Asale priye, Tri? Ora iso njak ngapura. Nek urip kan, Tri, aku nglendengi di ngapura, aku padha-padha. Aku bisa nglendengi kowe ya apa? Ah. Tapi nek wong mati paring kuburane nyekeli sembojo. Gantung nang sembojone apa ora iso jawab dekne mah. Di ngapura kan aku nglendengi kowe sampai protes sembojone. Paham maksudnya? Suudzon walaupun bener kuwi ditekke derita, ditekke kerugian bagi dirimu. Aja meneh salah. Ini dipahami nggih. Husnudzon meskipun salah itu menguntungkan. Ringkese nggih, suudzon walaupun benar itu merugikan. Asale kok kuwi nek sampean wis ngerti puncake, masih yo ahli maksiat, masih yo gahap, sering kula kanca ahli maksiat dungake dosaku ning ngapura. Aku wasilah dengan keimanane deknen. Paham nggih? Iman kuwi kan nggo wasilah ora, Hu? Nggih. Hah? Saged. Kok mak remehke wis mau kaplengke neraka alim sepiro kowe. Paham nggih? Padahal nek ceramah tiang-tiang niku, Bu, nggih ning duwe iman 5% mlebu swarga, tapi kok atine wah kandhane aku yakin pancen kowe ora bakal di ngapura kowe. Ora paham. Paham nggih? Berarti ngomong dhewe ora paham apa? Ora paham dhewe. Niki ilmu nek kowe ngandani anak terutama nggih, ngandani bojo, ngandani kanca. Nek iso coba kan ngandani nang husnuzon kuwi wis bar apa? Puncak husnuzon. Wis paham mo? Bi ibadillah, bukan nek bilah wingi wis katama kowe wis hebat apa? Mbok kelalen pira. Iki bi ibadillah. Pun. Jadi puncaknya engkau harus tahu husnudzon, puncaknya suudzon kamu tahu. Puncaknya suudzon engkau menganggap orang lain buruk walaupun deknene sujud sewengi nang ngarepmu apik sih kowe. Atimu ne alah kowe iki luru donya tok kowe, panyedot harta karun kowe. Ngepet. Paham nggih? Kowe apik sugihan buta ijo kowe. Padahal zikir temenan, paham ora, Tri? Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Apik sih. Ah, kowe cangkeme ya latif, jerone duit kowe. Nah, kuwi sing hati-hati. Kuwi dadine engko puncak apa? Wis dinyatakake apik be. Paham oh? Wis paham ora? Nggih, paham. Nang intine bae. Non? Nang intine rugi bareng suudzon. Ayo. Mukane hukum iki ora nganggo suudzon, sik kecekel kudu ana praduga tak bersalah. Sik dicekel sik tersangka. Wis jigokke nang pengadilan terdakwa. Durung diarani salah. Hah? Nggih. Kudu ana bukti. Paham nggih? Bukti, pengakuan dan keyakinan hakim. Ini pengadilan nggih. Urung divonis sik diarani terdakwa, terus urung jelas statusnya salah apa bener. Paham nggih? Orang begitu maling digebuki berarti salah urung tentu. Mesti diarani apa? Tersangka, terpidana. Durung terpidana, terdakwa, baru wis divonis diarani terpidana mati, terpidana apa, paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Jadi wis mulai memahami nggih husnudzon billah itu puncaknya ketika kematian apa menjelang, walaupun diri buruk temenan insyaallah apik. Tapi yang dhewe suudzon di puncak kematian walaupun dhewe iki apik temenan, cok dadine apa suul khotimah buruk temenan walaupun ahli apa ibadah. Husnudzon kepada ibadillah, khususnya kepada muslimin wal muslimat, salah itu tetap menguntungkan. Suudzon walaupun bener itu apa dasare dzon. Kasir iki menurutku malinge iki wingi ngenggo, ternyata terbukti sing ora buktine Hasan. Hasan kan ora dzon, dasare bukti. Hanya wis suudzon karo kowe dosa ora. Lah pas kan mangle kecekel temenan. Pas ya soalnya dilalah ana sing apa ngepasi. Tapi sing ngepasi kan nuduh kowe, berarti kowe niki nganggone apa dzon, bukan nganggo apa pembuktian. Paham maksudnya aku? Ya tetep kowe entuk apa dosa, kowe ndongeng ora nganggo alat apa kanggo berbicara tanpa alat bukti, hanya berdasar persangkaan. Pun setelah membahas husnudzon billah, husnudzon fi ibadillah, suudzon billah, suudzon bi ibadillah, makna suudzon itu apa? Wa makna suudzon bil muslimin an tadhunna bihim as-su' fi aqwalihim wa af'alihim allati dhahiruha al khair wa tadhunnu bihim khilafa ma yudhhiruna min dzalik, hadza ghayatuh. Maksudnya pripun? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.